Wong panganane ya ora akeh nemen. Terus es wis kudu di-stop, kudu. Jane ya seneng lur mangan es buah, es campur ngono kuwi. Tapi ya tahu diri lah. Campur mawon, Bu. Setunggal mawon. Nggih. Lamtoro? Sembuhan. Pinten Bu setunggal? Kali setengah. Nggih tumbas sembuhan setunggal, lamtoro setunggal nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Pertigaan ngampel dulur-dulur ngarep ki jalan raya Kediri Nganjuk. Yen arah kiri arah Nganjuk, yen arah kanan iso neng kota Kediri, iso neng terminal Tamanan kota Kediri dulur-dulur. Spesial dino iki dulur-dulur takjak ngabuburit Ramadan hari pertama neng gone pusat kuliner kang rame banget. Apa meneh yen wektu poso dulur-dulur. Lokasine nang gone Kelurahan Mojoroto, cedake taman utawa bunderan Sekartaji dulur-dulur. Perjalanan paling sekitar 5 menit kok kene mau. Ki mau aku kan saka kantor, saka sekolahanku. Ceklok sidik jari dulur-dulur. Terus pas sore kita perkirakan wis rame lur, mergo 4:30 punjul. Biasane rame-ramene ya mulai jam 4 sampai jam 5 lur. Sebelum memasuki waktu berbuka puasa. Kelurahan Mojoroto, Kota Kediri. Ngarep iku ana perempatan Simpang Kawi dulur-dulur. Kok kene wis mulai rame lur, mergo pancen simpang iki sok sing kanan ku arah terminal, yen lurus arah Jalan Veteran, salah siji urat nadi Kota Kediri Barat. Ki awak dhewe menyusuri Jalan Jagung Suprapto dulur-dulur. Lah teles iki sanajana mendung durung udan lur, iki mergo dampak saka proyek pembangunan jalan tol Kediri Tulungagung. Ketok dhuwur iki lur, akses bandara. Videone wis tak unggah. Dulur-dulur iso nonton neng channel iki uga. Mulai macet lur. Dadi radius kira-kira ya 100 meter lur. Jumlah pedagang ya puluhan, yang jelas di atas 20. Lapak-lapak kang didominasi utamane es lur, berbagai macam. Mulai sing paling murah es teh 3 ribuan sampai ono sing 5 ribuan, 6 ribuan dan seterusnya. Sing kedua berbagai macam jajanan gorengan lur. Sing kabeh wis kangguku untuk usia di atas 60 itu kurang bagus. Aku iki miling-miling lur. Golek sing cocok karo, bukan sekedar selera terus, cocok karo awakku. Ya nono bothok utawa ya golongane klepon apa cenil ngono lho lur. Muga-muga ketemu. Soale tahun lalu kuwi ono. Ya rada menteleng-menteleng lur, mergo ya kudu mlaku sanajan lambat. Yen diparkir kuwi mlakune kadoan lur. Terus ya empane kok ya bolak-balik ngono lho. Makane mergo tujuanku ya mau tuku dinggo buka sore iki, hari raya pertama lur. Dadi ya sabar. Jenenge ngabuburit lho lur. Poso-poso
kudu sabar. Wong panganane ya ora akeh nemen. Terus es wis kudu di-stop, kudu. Jane ya seneng lur mangan es buah, es campur ngono kuwi. Tapi ya tahu diri lah. Masalahe arusnya berlawanan lur. Pejalan kaki rata-rata saka kidul, mergane parkirane wis dicegat kok kidul. Lah sementara kendaraan-kendaraan saka lor yo akeh lur. Dadi dalan iki ngalor ngidul lur. Lagi aku motorku lagi mlaku arah selatan utawa arah ngidul. Gung nemu lur, didominasi makanan kekinian dan lebih dari separuh jualan es. Terus sing kedua berbagai macam gorengan, mulai sing berbasis tepung, ayam utawa sari laut lur. Sunduk-sundukan ngono kuwi akeh. Rong nemu lur. Tapi aku yakin ono, ya cuma durung nemu. Makane aku ki karo milang-miling lur. Ramene kaya ngene iki. Kaya wong bingung. Yen pengunjung didominasi generasi muda lur. Ya pancen makanane iki sebagian besar selera generasi muda. Dimsum-dimsum terus es-es berbagai macam kaya sing tak sebutno mau. Rong nemu padahal mendunge puweteng lur. Dilungkas udan krasa aku pisan. Pirang-pirang dino iki Kediri, bagi lur kaya enek klepon kiri jalan tak parkire diluk ae. Campur mawon, Bu. Setunggal mawon. Nggih. Ya, ya. Ya. Kita tuh. Oh, nggih, nggih. Pun niki Bu. Kan ucap tunggal mawon nggih. Niki. Oh nggih, nggih, nggih. Pinten Bu? Mari Bu. Ono kali, Pak. Lurus kok. Alit. Bu, godhok napa, Bu? Lamtoro? Sembukan. Pinten Bu setunggal? Kali setengah. Nggih tumbas sembukan setunggal, lamtoro setunggal nggih. Suwun Bu nggih. Nggih, sami-sami, Pak. Ki lho wis teko omah di unboxing, ki mau cenil campur ana lopes terus ana klepon sak plastik 5.000. Lumayan murah terus ki bothok
2.500 dadi loro 5.000. Dadi kaya ngene mang mau perlu 10.000 lur. Nang Kediri ku apa-apa murah banget. Yen larang bakal dijauhi pembeli. Oke lur, ayo di unboxing cenile lur. Cenil campur. Ono sing ijo kuwi klepon lur sing bunder. Dadi ono gulone. Jane rasane gak gula tapi ya mosok anyep. Wis buka lur, iki buka gawe cenil campur dhisik lur. Sing abang-abang ku cenil. Oke lur, bismillahirrahmanirrahim. Oke lur, sawetara sakmene dhisik video bakal tak akhiri. Wassalam.